Halo Lur. Ayo dhewe bengi iki arep ngecamp ceritane. Nggih, ngerti selanjutnya. Ayo tututnya aku. Golek kayu, godhog banyu, ngopi. Yang paling penting cerita hantu-hantu. Ki ada nggak apa iki? Alah, kok simpel-simpel wae, Bos. Mergone dhewe gur pindah ngopi wae iki. Oke. Pindah kopi, pindah nongkrong. Ben apa? Ben wawasane rada luas. Ki ya dhewe nggawa kopi, gelas, cangkir. Ki sing paling penting ki. Manci. Apa meneh? Banyu sing terutama. Ki nggih cemilan. Lek moro-moro wetenge klitik-klitik nggodhog mie. Nah, Ora terus enak piye? Oh wis entek, Mas. entek Sok kabeh jancuk. lampu penerangan. Lampu karo lampu. Soale kok Oke. dhewe ning kene sampai bengi. Yo paling yo sampai isuk sih lek nginep. Mang wani. Wani ae. Ki, sing terutama tenda atur bengi nyamuk. Nang kene kira-kira enek serem-sereman enggak? Apa? Serem-serem. Serem-serem panggahan. Oke. Lanjut. Saksikan kami untuk Arep tenda sik, Bos. Oke, hari semakin gelap. Sudah waktunya untuk bikin kopi dan nyantai dan juga belum mandi. Untung enak iki apa jenenge lampu. Lumayan kan? Kurang. Nah, saiki saatnya apa iki? Hah? Kan ngombe dhisik ngawak aku, Bos. Aku juga ya. Itu Pokaris lah tapi wadahe tok, Bos. Aduh, bentar di sponsor kok. Mantap ta? Mantap. Yo, arep ngombe ra weh. Men, kameramen. Oke. Ini lampu aja bisa. Gah. Weh, ada pe YouTuber sita iki paten dacunge jempol rek. Ngombe lingguh pokoke. Aja lali bismillah rek, aku mau cuma tiru. Oke, saksikan terus sampai larut malam. Oke, jangan kemana-mana. Ya mah neng di sing nonton ki. Sing nonton ki neng di mange. Pakan. Waduh guys, semburin tenda wis enak kayu bakno. Apa ge umum ngene iki magrib bacok-bacok golek kayu. Kalau ora awake dhewe ya enak. Ya ora men. Kameramen. Oke. Saurono to men. Piye to men? Musik kemarau nggak konten bingung. Nanti saat Joan kene apa sing arep digawe. Jadi ini pertama kali mencoba buat konten di malam hari. Saksikan terus ya, Rek. Keseruan nenek kene mbok nenek mambaluk lain kan. Apa ya? Ini
Cuma kan angkat. Hah? Kamu blok ini. Aku gumbone cah iki kok rek-rekan nduk tenda ngono lho. Aku luwih niat saka kowe. Masa iya? Dalah rumangsamu. Iki tenda iki mbiyen iki mbok tuku ya mbok nggo apa? Tujuanmu? Tujuanku lebih tinggi saka mimpimu. Lah, Gunung aku iki. gunung. Berpiknik ngene iki. Oke. Kapan-kapan yang gunung. Bangga. Oke aku. Aku ndelok prospekmu sing iki. Heeh. Apik ke depannya lah emang lek dadi. Soalnya opo ini kan termasuk channel petualang. Nah, yang gunung kuwi kan petualang. Jadi aku ndelok iki iso diarahno ning gunung. Gunung. Kayaknya tanganmu udah cedek nih. Ngapa nih? Lah iki wedang. Pengen guys. Kuwi ngapa? Kok. Nang, hei. Ini kalau cek mundur lah pingin. Tak kirimin. Kayaknya ilfil enggak deh. Ilfil sih. Menyedihkan. Golek duit to Mas, Mas. Sing tenanan malah nang kebonan ngopong ini iki. Bangunan ngopong. Ya lho bot-bot yang rabi kowe ndok ndok. Wong dapuran yang mecah nendok ning sikil. Terus mau umbah ngene apa ya lek malang kabut. Nek golek duit masalah. Aku arep turu motorku tak delemburi. Hari semakin gelap. Ora semakin gelap, wis gelap. Oh iya, Ding. Malam semakin larut. Kita kan golek ora? Golek ora? Halo ya mbok. Nah, aku tak mau terbang. Pesawat berarti. Pesawat lek di mode pesawat HP lek di mode pesawat lek diuncane no iso mebur enggak ya? Kemungkinan jajal ora? Jajal HP-mu kan di mode pesawat. Hewan kowe iki. Apa mau? Biji Salah. karet. Nggih, orang salah ya. Oke. Ekspor ladang di malam hari. Oke, saksikan terus sampai Ojo ekspor ladang toh. Nah, terus Ekspor alam. oke, saksikan terus pengeksporan alam kali ini. Ada apa saja, saksikan terus, oke. Baterainya yang gimana? Anu nih. Oke. Nanti kedungnya. Uruh. Iki. Apa iki? Wah. Lanjut. Sat kabeh nih kali ini. Iya. Iki biasane lek ijo iki ketambahan banyune. Iki nemen iki kemarin. Ambare jam kene wong iki. Karet. Banyune. Apa apa itu ya? Apa ke? Sini kono mau apa? Cuma aku loh. Ya. Udah. Wah. Pon sawit iki. Padang siapa iki kono? Ini jebur kali saiki. Oh iya. Terjal Jon. Terjal apa? Bisa bro. Buset. Oh, iya. Dah nekat ya.
Ini amatir. Pada waktu jam 1:01. Jam 7 kita ya. Mantap. Dan tersusah. Sudah pukul jam 1. Oke. Mata mulai mengantuk. Gini hari belum mandi. Ya, aduh percuma. Lah? Tumbuh meneh. Ya, betul. Ini guys. Nanti guys. Bentar. Ya, ada apa-apa. Dan apa-apa? Aduh, udah aku copot. Asem mana? Yuk. Buset. Kayak explore gunung kita sini. Aduh. Yuk. Oke. Lanjut. Wow. Kuncinya lah explore bengi gini. Perhatikan langkahmu teman. Nice. Kan meneng. Sam. Terlalu amatir kawan. Nah. Lumayan kesel, mati ikut dulu. Medannya jos. Iki piye iki? Cul. Anu namun. Apa iki sate? Tengku wis klitik-klitik. Keluar gawe mie ramen. Gawe aku gaweane. Kita deden geni dulu. Gue pengen gawe geni ning ladang. Kuncinya siji. Nggawa banyu. Mergo geni iki enggak iso ditinggal esek urip. Apane musimnya kemarau ngene iki. Pas tekne lek arep balik, pas tekne geni iki bener-bener mati. Oke? Mergo lek sampai kebakaran sing rugi ora gur awake dhewe, ora gur wong liya. Backingane dhewe rugi kabeh. Mergo apa? Ngijoli ladange wong. Wis akeh kejadian ngono ning kene. Enggak sengaja ngobong. Ladange ilang. Tinggi ngijoli. Ya lek dhewe duwe ladang, lek ora nangis. Kalah. Guys, saiki ngancani mas-mas sing arep dadi abri ra sida iki. Arep golek kayu tinggi sumpet aja karet anjoy getah tok. Bu iki lho. Wis wis. Saatnya menikmati apa iki? Mie gelas. Lah, romer kan. Nah. Ya iyalah. Angel iki. Kowe paling ra iso nggo sompet Kayane. Palen. Loh, kowe ora ngenteni aku lek mangan, Cuk. Kok ngene kon wareg sampai isu. Yo dulu neh wis subuh lagi Jon. Dewe mau lo. Mulai godhog mie wis pasang. Nah, rasanya lumayan. Karena kemarau sih. Gak ada panganan yang gini. Kalisat. Sekali. Tumbuh-tumbuhan sat. Ya tumbuh-tumbuhan sat. Tumbuh-tumbuhan kering. Bang? Bang? Ngobrol bang. Sat. Apa?
Oke guys, ning kene aman. Ya ana apa-apa. Oke. Engko enak kisah selanjutnya. Pantengi wae ning channel iki. Aku wis ngantuk, gak turu. Oke, bakal ada explore selanjutnya yang lebih seru. Cukup sekian dari saya dan kameramen. Sopo jenengmu? Oke, Sapi. Oke. Bye bye.